Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Summa ila hadrati jami'il musannifil kutub alladhi alamnaha wa ta'alamnaha, khususan Imam Ibn Hajar al-Asqalani, Sayyid Alwi bin Abbas al-Maliki. Summa ila hadrati jami' ustadina wa ustadi ustadina wa masyayikhina wa masyayikhina anzallahu alaina min barakatihim wa karamati amidana bi asrarihim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Ar-Rahmanir-Rahim Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Babu sholatil khaufi, utawi iki iku mertelakake sholat khauf. Sholat khauf niku sholat dalam kondisi berperang. An Saleh ibni Khawwat, aman saking mas'alai wong sholat kang sholat sapa man ma'an Nabi bareng sertani Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yauma zatir riqa, ing dalem dinane perang, ing dalem dinane perang zatur riqa. Zatur riqa catatan kakine nomor 4. Zatur riqa niku huwa makanun min Najd, jadi satu daerah atau wilayah Najd di satu desa yang namanya Ghatafan, di daerah Ghatafan. Kenapa perangnya dikatakan perang Zatir Riqa? Li'anna aqdamahum naqabat falaffu alaiha al-kharqu, karena banyak sekali telapak kaki dari para sahabat niku terluka, kemudian diblebet, dibalut karo kain, makanya zatir riqa, sing duweni pira-pira tugelan kain. Jadi kondisi berperang ya seperti itu ya. Banyak yang terluka kakinya, saat terusnya banyak yang diperban, maka perang di daerah Ghatafan itu dinamakan perang Zatir Riqa. Pada waktu perang Zatir Riqa, Rasulullah melakukan sholat al-khawf, ing sholat khawf, sholat dalam kondisi perang. Anna ta'ifatan, iki diriwayatno Saleh bin Khawwat, redaksinipun anna ta'ifatan, sak temene sak pandan, sekelompok, min ashabihi, saking pira-pira sahabate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki suarane mboten medal iki. Wanter tapi medal pada pasti nomi. Ada ngaji internal mawon maksudnya. Kula mboten paham kok. Mbok dadi korban awakmu kan gak enak. Gak ya. Iku safat iku safat baris sapa ashab ma'ahu sertane Kanjeng Nabi. Wa ta'ifatan lan pandan yang lain, kelompok yang lain. Wajah lan madep, wajahal aduwi lan madep arah-arahi mungsuh. Fasalla mongko nuli salat sapa Kanjeng Nabi billadzina kelawan wong akeh
ma'ahu kang tetep sertane Kanjeng Nabi rakaatan kelawan satu rakaat. Suma sabata nuli netepi sapa Kanjeng Nabi iman khalih orang yang berdiri. Wa atammu lan nyempurnaake sapa niku alladzina ma'ahu rakaatan nyempurnakno salat sampai selesai ya. Li anfusihim maring awak dhewe ne alladzina ma'ahu. Ketika barisan itu salatnya sudah selesai, akhirnya sumang sorofu nuli bubaran sapa alladzina ma'ahu. Wasafu nuli baris-baris sapa taifah wijahal adwi ing arah-arahe mungsuh. Madan-madan wajahat lan teko sapa taifatu sak pantan sak golongan ukhra yang lain. Wasallanu li salat sapa Kanjeng Nabi bihim kelawan taifah ukhra ar-rakaata ing rakaat allati kang bagian yang tersisa apa allati. Summa sabata nuli netepi sapa Kanjeng Nabi jalisan khale wong kang lungguh. Wa atammu nuli nyempurnaake sapa taifah ukhra bi anfusihim maring awak dhewe ne taifah ukhra, tapi terus kemudian salamnya bersama-sama. Summa sallama nuli uluk salam sapa Kanjeng Nabi bihim kelawan taifah ukhra. Muttafaqun alaih. Hadis riwayat Bukhari Muslim. Wa hadza utawi iki hadis yang pakai redaksi niki iki lafzu muslimin lafati Imam Muslim wa qaalan tumiba apa hadis fil ma'rifati ing dalam kitab al-ma'rifah li Ibni Mandah kedue Imam Ibni Mandah. Dalam kitab itu diriwayatno an Shalih saking Saleh bin Khawwat an Abihi. Datang mriki kan sing riwayatno Saleh bin Khawwat teng kitab Ibnu Mandah teko bapake Saleh. Berarti kan ada perbedaan ya. Paham ya kayak teng takrib. Jadi salat zatirika ya, salat perang itu Kanjeng Nabi menghadap ke arah musuh. Zaman biyen kan perangnya adoh nggih. Utawa zaman ya idak malah perang itu berkecamuk malah nggih. Malah napa wonge saling berdesaan. Beda karo perang saiki pun jarak jauh. Kira-kira ribuan mil ci iso ya. 1000 kilo saterusé 100 kilo 10 kilo kaya Israel karo Palestina. Kalau dulu perangnya memang mulahamah, templek-templekan kulit malah nih, saling bersinggungan fisik pun nih. Jadi barangnya barisan Kanjeng Nabi tengajeng ngadepi musuh, satu barisan di belakang. Lah barisan yang lain ngadepi perang. Kanjeng Nabi takbir, terus kemudian satu rakaat, satu barisan itu ketika rakaat kedua Kanjeng Nabi berdiri terus, barisan itu nerusno salate sampai selesai salam. Setelah selesai mengganti posisi berperang di depan melindungi pasukan yang sholat. Tadi yang sholat mundur ke belakang, takbir, terus sholat bareng karo kanjeng Nabi. Kalau petang rakaat berarti Kanjeng Nabi nambahi 3, mereka dapat piro? Kanjeng Nabi dapat nambahi 3 berarti sudah 4 rakaat. Kanjeng Nabi menunggu dalam posisi duduk di tahiyat akhir, terus barisan itu menambahi 1 rakaat, nanti uluk salamnya bareng.
Napa pelajaran sing sampean petik niki? Kondisi seberat apapun sholat, seberat apapun berjamaah. Paham ya? Bayangno Kanjeng Nabi perang itu jamaah. Rohan itu jamaah rebangan, walaupun keri-keri ya tetap jamaah. Kesel kabeh Pak Yai, gak popo. Ayo tetap berjamaah. Konteke ngono rek, gak tak arangno. Kon pinter sholat perang terus perang ngebom ora lah. Nggih, pun. Wa an Ibni Umar. Wa an Ibni Umar den riwayatake jamaah nggih, kula titip Bang Ghazali nggih. 2 hari kula serahno sampean nggih, kan kudu diserahno sing paling napa rek Al-Asan. Ngoten nggih. Sing paling akeh sinunnya, giginya. Ngoten nggih. Sateruse nggih jamaahe dene kok sampean repot didukno nang sepuh ngisore nggih. Sampeyan goleki sapa sing sepuh ngisore nggih. Iki ustaz situ ya wis rawuh nggih. Wis mari melakukan suluk ning pucuk gunungnya. Bismillahirrahmanirrahim. Dia memikir beban sebuah penanggungan yang harus ditanggung. Wa an Ibni Umar dan riwayatake saking kaya ponak aku cek seneng nang penanggungan. Goleki tempate Putri Mojopahit biyen napa. Kala dawuh sapa Ibni Umar, ghazautu. Ya sadurunge mulai suluk-suluk nu tambah hebat kira-kira nggih. Kalau ke puncak gunung saja tidak takut, apalagi kalau sekedar napa suluk 40 hari jamaah terus, kenapa tidak? Karena ya apa yang tak bisa aku tanggung, semakin lama katanya bebannya tanggungannya semakin berat. Itulah beban kehidupan. Bismillahirrahmanirrahim. Gawe yo gak samsul. Wasautu perangan sapa ingsun. Ma'a Rasulillah. Kula niku suwe hidup di daerah Penanggungan niku suwe. Hampir 11 tahun. Mergo teng Kediri niku ngarepe Lirboyo namanya Jalan Penanggungan. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ghazautu perangan sapa ingsun ma'a Rasulillah sertane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alai perang kibala Najdin ing arah-arai tanah Najd. Bahwa Zaina nuli ngadepi sapa kita al-adwa ing mungsuh fasafafnahum. Baris niku saling gak iso baris itu sendiri, musyarakah bainas naini fa'at saro nuli fasafafnahum nuli barisaki sapa ingsun kata sahabat Umar ing sahabat ashab di barisno faqama nuli jumeneng berdiri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fasalla nuli salat sapa Kanjeng Nabi bina ngimami kelawan kita. Akhire faqamat nuli berdiri sapa taifatun pantan sak golongan sak kelompok ngoten nggih ma'ahu bersama Nabi. Setelah sing satu kelompok niki selesai, Kanjeng Nabi kan menunggu. Akhirnya wa aqbalat lan madhep. Sementara wa aqbalat lan madhep. Sabata ifatun kelompok yang lain. Jadi sesuatu kalau nakiroh dinakirohno itu sesuatu yang berbeda. Kaidah apa rek no maklun jenenge? Kaidah aghlabiyah. Innama'al usri yusra wa innama'al usri yusra. Nah itu yusra nih. Mungkin iso makrifat itu sorone siji, kenikmatane itu banyak. Jadi napa nggih beratnya mencari ilmu
Mungkin yang kamu rasakan satu, ya dukanya mencari ilmu, bebannya mencari ilmu. Tapi nanti yusronya itu banyak. Iso yusro di sini, iso yusro ini, barokah ilmu. Jadi ketika dinakirohkan itu sesuatu yang berbeda, sesuatu yang berbeda. Ini artinya yang datang taifah berikutnya itu taifah yang lain. Jadi inna ma'al usri yusra. Ada kemudian fa inna ma'al usri yusra. Mungkin kepayahannya satu tapi kebahagiaannya lebih dari satu, atau kebahagiaan yang berbeda dengan yang lainnya. Ngoten iso nggih. Jadi satu rekoso bisa menggapai berbagai kebahagiaan. Ngilingno sampeyan nggih. Wa raka'alan rukuk sapa Kanjeng Nabi biman kelawan wong ma'ahu kang bareng sertane Kanjeng Nabi rakaatan ing satu rakaat. Artine rakaat bermakna rakaat nggih. Wa sajadalan sujud sapa Kanjeng Nabi sajdataini kelawan rong sujudan. Mantul ngoten buyar satu kelompok tadi sumang sorofu nuli bubaran sapa niki taifah makanat taifah ing dalem ganti panggonane golongan allati kang bubaran ganti nang medan perang makanat taifah ing dalem panggonane golongan allati kang lam tusolli kang durung salat sapa alati sapa taifah. Mantan-mantan posisi perangnya diganti, kemudian yang belum salat menempati posisi makmum. Waja'u nuli teka sapa taifah allati lam tusolli waraka'a nuli rukuk sapa Kanjeng Nabi bihim kelawan at-taifah allati lam tusalli rakaatan kelawan sak rakaat wasajada lan sujud sapa Kanjeng Nabi sajdataini kelawan rong sujudan summa sallama nuli uluk salam sapa Kanjeng Nabi wa qama nuli jumeneng ngadeg sapa kullu wahidin saben-saben wong suwiji minhum saking at-taifah allati barokah nuli rukuk sapa Kanjeng Nabi linafsihi krana awak dhewe ne Kanjeng Nabi rakaatan kelawan sak rakaat sak rukuan wasajada lan sujud sapa Kanjeng Nabi sajdataini kelawan rong sujudan muttafaqun alaih. Kalau redaksi ini redaksi milik Imam Bukhari, yang depan tadi redaksinya Imam Muslim. Walafzu utawi lafati hadis iku lil Bukhari kedua Imam Bukhari. Jadi sama. Jadi dua hadis itu wal khulfu lafziyun, perbedaan dari sisi redaksi, tapi maknanya adalah sama. Maknanya adalah sama. Intine Nabar ya, Kanjeng Nabi ngimami satu kelompok ikut sholat bersama Kanjeng Nabi. Satu baris apa dua baris sesuai jumlah pasukan ya. Dikatakan taifah, mungkin iso 2 baris, 5 baris, 10 baris. Dapat satu rakaat Rasulullah berdiri, maka kelompok di belakangnya menyelesaikan sholatnya. Sementara kelompok yang lain tetap menghadapi musuh. Begitu sholat selesai, maka kelompok yang sudah selesai sholat mengganti posisi di medan perang. Yang belum sholat mundur bermakmum kepada Rasulullah. Nanti dapat 1 rakaat, Rasulullah dapat 2 rakaat, ditunggu di posisi duduk, nambahi 1 rakaat, uluk salami bareng. Apa niki hikmah? Kondisi berat kudu tetap berjamaah. Ngoten nggih, berjamaah nggih. Kondisi seberat apapun
aja sampai jamaah persatuan itu terbelah. Karena mudah ya, kondisi perang itu godaannya juga berat. Harta bergelimangan ya. Harta rampasan perang saat teruse durung jariah. Hukum perang ngoten nggih. Wong wadon lek kalah perang ya dadi harta rampasan perang. Memang hukum perang iki ngeten niku rek. Hukum perang seperti itu. Lho ngeten niku kudu tetap dalam keadaan kondisi berat, gak oleh ninggalno salat. Roan gak oleh ninggalno salat. Apa titik entenono katene turu iku salat dhisik. Aja dikurbanno gara-gara nggih melek sak teruse terus salatmu menjadi hilang nggih. Setan bermain-main pikiranmu sebetulnya nggih. Fikihnya fikih yang tidak mengarahkan mendekatkan diri kepada Allah. Jadi kok tambah akeh ilmune tapi malah ado karo pangeran. Lam yasdad minallah illa buddan, maka justru ilmu itu yang menjauhkan kepada Allah. Jadi makanya kepinteran tapi malah tambah ado. Ya sadok biasa-biasa tapi ibadahnya luar biasa sesuai syariat. Tetap loh nggih sak teruse ngoten nggih. Jadi seumpama akeh ilmune semakin mendekatkan diri kepada Allah. Ngoten nggih pesen kula nggih. Lek mulih nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Jabir, sebadan kula terangno wong bagasan perang. Garis besare mawon. Wa an Jabir dan riwayatake saking sahabat Jabir radhiyallahu anhu. Qala dawu sahabat Jabir, syahidtu hadir sapa ingsun ma Rasulillah bareng sertane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salatal khaufi ing salat di medan perang. Kadang lek dimaknani salat khauf niku tekstualis kadang ya. Mergo gak tahu melakukan musyawarah nggih. Jadi mek ngaji tok mboten diterangno. Oh ini salat dalam keadaan takut ini. Ini sholat diuber maling, diuber perampok. Jadi tekstualnya tidak seperti itu sholat dalam kondisi berperang. Fasafafna monggo baris sapa kita safaini kelawan rong barisan. Satu safun utawi satu barisan iku khalfa Rasulillah ana nggurine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lawal adu khali utawi mungsuh iku bainana ing dalam antarane kita wa bainal kiblat lan antarane kiblat. Wa kabbara nuli takbir sabaan nabiyyu kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhire wa kabbarna lan takbir sapa kita jami'an khalis sekabehane sumarokaan li rukuk sapa kanjeng Nabi wa rukakna lan rukuk sapa kita nggih sahabat kali Nabi jami'an khalis sekabehane sumarofa'a muli ngangkat sapa kanjeng Nabi ra'sahu ing mustaqone kanjeng Nabi. Mustaqon itu kepala nggih. Dalam tataran berbahasa Jawa nggih, ya harus menggunakan bahasa yang lebih yang menghormati kepada yang layak dihormati. Jadi enek ndasmu enggak pleki. Nah, iku jenenge basa muku. Ada lagi kromo madya, basa yang kelas menengah, sirah. Sirah jenengan Ustad enten ulere. Misalnya nggih, enten sirah ya. Ndasmu lho ya Pak, enek ulere. Ya diburu. Mboten napa-napa, sampean belajar bahasa Jawa bagus nggih. Man arafa lughata qaumin amina mim makrihim. Sapa wong belajar bahasane kaum maka selamat atas tipu dayane kaum.
gak bisa dibujuki kalau bahasa Jawa kan ya. Karena ketika mondok pertama dulu pondok itu seperti belantara ya. Sing tuwek-tuweke seneng ngerjani sing cilik-cilik. Dulu akeh mondok kerasan karepmu gak kerasan karepmu. Ngono lho diajar oleh tukokno jajan anu iki. Jajan aneh-aneh lah sowe nggih. Wis ngono. Wis gak usah aneh-aneh ngesakno. Saiki golek arek mondok niku pun angel nggih. Pun biyen enggak banyak yang kurban-kurban ngeten niku mek kuat 2 wulan, 3 wulan nggih. Aku biyen lah mondok dikerjai karo arek-arek gak kerasan, sing tuwek-tuwek gak enek sing ngurus. Nah niki. Jadi di tahap-tahap awal anak-anak bocil iku weruh ana tata krama. Nggih. Weruh tata krama sing apik. Nggih. Pedhok sing gedhe salaman, pedhok wong tuane salaman, sak teruse ngomong basa. Piye sing muruki ora ngerti basa? Nggih. Ya piye iki aku ya rada repot iki nggih. Bocale iki, bugine lho, bocah gedene ora iso basa kabeh nggih. Mek lalu. Lho. Kamu nggih. Ora apa-apa nggih. Betul anu ya ora dosa mboten napa-napa nggih. Diburuki etika. Paling tidak etika yang baik itu pula yang utama nggih. Dadi dijak tekankan mereka berjamaah. Ngresiki adae dhisik, resik ana. Aja kok isine banyu akeh-akeh, adae ro usuh. Oh pinter-pinter gapleki kabeh lho gak enak. Ya ta. Wadahe diresiki. Tahap pemula itu nggih. Kelas Sabina, kelas Jurumia, kelas napa? Imriti, Alfiyah tak resiki terus sebendina ya. Dadi nek kodok tak seneni mangan ya. Diresiki, ilmune tambah akeh, resiki wadahi, atine diresiki. Diarahkan kepada sesuatu yang baik. Kalau wadahi bersih, diiseni air nggih, bening maka airnya tetap bening. Rasanya tetap enak. Lek wadahe beracun sampeyan isari air jernih lho dadi racun juga nggih. Ilmune tambah akeh bijukan nang wong tuane. Nilpun gak bayar jare bayar. Masih belum bayar ini kurang anu ya. Diwarai hal-hal sekecil-sekecil itu sering diceritakan, dinasehatno, dinalarno. Tugas sampean di pondok belajar, orang tua sudah membanting tulang menggunakan apa rek biayane sak teruse. Tekankan. Jadi carane berterima kasih itu dana yang diberikan oleh orang tua, carane dilakoni perkara yang orang tuanya itu ridho. Ojo sampai ditasarrufno yang orang tuanya tidak ridho. Nggih. Jadi penekanannya sementara akhlak dulu. Alan-alan karek apal tasrif bolak-balik ya pancet ya ta. Apa mana sih gak apal. Ya. Pun ya diresiki dulu nggih kon jamaah. Golek sampean diwalik, lho sampean ora ciudur ngono ya. Lah paling tidak nyontoni suwe-suwe ngoten nggih. Nyontoni nggih. Ngeten iki penting iki ilmu dunia pendidikan nggih. Ustaz Sagir nggih. Ini penting nggih. Penting iki rong mesti S1 diwarahno ngeten iki nggih guru mesti ya S1 ora tau mlebu mara-mara lulus summa rafa'a lek pengin S2 monggo tak fasilitasi gratis nggih pokoke ngalih KTP Jawa Timur tak celukno buka pipah jadi didanai ya bismillahirrahmanirrahim summa rafa'a lek rabi ya rabi yo summa rafa'a nuli ngangkat sapa Kanjeng Nabi raksahu ing sirahe ing mustaqane Kanjeng Nabi minar ruku'i saking ruku wa rafa'na lan ngangkat sapa kita jami'an khali sekabehane summan hadzara nuli tumurun sapa Kanjeng Nabi bisujudi kelawan sujud lawassafu khali utai barisan alladzi kang yawassafu lan barisan alladzi rupani barisan
yalihi kang nyandingi sapa alladzi ing Kanjeng Nabi. Padha niki satu pengertian dengan dua hadis di atas, cuma redaksine beda. Matur-matur wa qamalan berdiri sapa as-saffu barisan al-muakharu yang diakhirkan, berdirine fi nakhril adwi ing dalem arah-arahe mungsuh, falamma qadu semangsane tutup atau menyelesaikan sapa Kanjeng Nabi as-sujuda ing sujud, qama mongko berdiri sapa as-saffu barisan alladzi kang yalihi kang nyandingi sapa alladzi ing Nabi, fa zakara nuli nuturake sapa Kanjeng Nabi al hadisa ing hadis. Awi riwayatin lan iku ing dalam riwayat yang lain summa sajada utawi redaksi summa sajada nuli sujud sapa Kanjeng Nabi wasajada lan sujud ma'au serta Kanjeng Nabi apa as-saffu barisan al awalu yang pertama. Falamma qamu nalikane berdiri apa saf awal ya sajada mongko sujud apa as-saffu barisan asani kamu mongko berdiri. Falamma kamu nalikane berdiri sapa barisan awal sajada mongko sujud apa as-saf asani. Summa ta'akhara nuli dadi akhir apa as-safu barisan al awalu yang summa ta'akhara nuli dadi akhir dadi mundur apa as-safu al awal wa taqaddama lan maju apa as-safu barisan asani yang kedua. Wa zakara lan nutur sapa Kanjeng Nabi mislahu ing badane hadis. Wa bi akhirih lan iku ing dalam akhir hadis summa sallama utawi dawuh summa sallama nuli uluk salam sapa Kanjeng Nabi wa sallamna lan salam sapa kita jami'an khalis kabehane. Rawahu ngriwayatake ing hadis sapa Muslimun wali Abi Dawud lan iku tetep kedue Abi Dawud an Abi Ayyash Az-Zuraqi misluhu utai badane hadis wa zadalan nambahi sapa Abi Dawud innaha ing dawuh innaha saat amin salat perang niki iku kanat ana apa salat iku bi usfan ana tanah usfan dan seno dadi rika tadi bergantian niki. Kanjeng Nabi sholat satu barisan di belakangnya, terus barisan yang lain berada di depannya ngadepi mungsuh. Begitu dapat satu rakaat Rasulullah berdiri, barisan yang di belakangnya menyelesaikan sholat. Setelah selesai barisan yang sudah sholat maju menghadapi mungsuh. Barisan yang belum sholat mundur, di belakangnya Rasulullah takbir. Dapat satu rakaat Kanjeng Nabi berarti dapat dua rakaat. Kanjeng Nabi menunggu posisi duduk. Sing nek tanah uswan mboten langsung di baris dua tapi dawa ngoten berarti nggih. Takbire bareng-bareng nggih. Lah ketika semua berdiri. Cuma ketika barisan yang pertama rukuk, yang satunya tetap berdiri nggawa senjata. Aja kok bayangno kok gak nembak ra iki ya nembak ya bacok ya anu ngoten ya. Ini perang model ngeten niki, salat seperti ini kalau belum iltiham, belum berkecamuk kulit ketemu kulit. Cik perangi jarak jauh biar panah-panahan, lirik-lirikan, ngelempar manjanik, bom-bom molotov, ngoten to. Tapi kalau sudah bersentuhan kulit itu namanya iltiham, wis berkecamuk perang, maka sholatnya bikhaisu amkan sak mungkine. Jadi kalau karo takbir Allahu Akbar, waya bacok ya bacok, waya nembak ya nembak, waya rukuk sak dadi salam. Artinya sholat itu dalam keadaan apapun gak oleh ditinggal. Wis aduk kuat-kuat no melek, ojo manja melek titik melek titik terus subuh ilang ojo jaluk dibukai terus, kapan ya bukai mulai ya kudu ngono sire ya toh, harus bisa mengatasi diri sendiri.
Suwe-suwe sapa kan ning omah sing bukae lho. Sungkan kan ning omah wis namanya setat-setat kabeh ya ta. Ya wis kana sing wani bukae ya. Dibukae ngono wis metu dalile ngono ya ta. Gung mesti wis kakean ngomong ya ta. Wes nggih harus selesai dengan sebelum pulang harus selesai dengan dirinya sendiri nggih. Jak suluk mawon Kang Ghazali mboten napa-napa. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Tak warai ya ta 80 dina jamaah bengi tangi. Mboten apa-apa. Mantep Kang Samsul ya. Sik tapi aku tak jalan-jalan dulu malam ini nggih. Nah, diurus iki jamaah Kang Ghazali nggih karo Kang Samsul nggih dikondisikan. Bagian bukai Kang Ghazali karo Kang Samsul subuh ya. Shalah karo nggo semprotan lho, irunge semprotan dhewe. Tafaul elok Kanjeng Nabi, pakai percikan air nggih. Nah, pun lek mari mulih kok tak mulaine tahajude ya. Nah, ditoton neh. Tak hitung bugane angel lek gak dikelompokno turune nok endi ngono angel ya. Campur bocil-bocil iki piye iki wajib tangi apa ora kan perlu bagasan tersendiri ya. Nah, tentu cara tarbiyahnya akan berbeda ya. Perlu bentuk format sing gede-gede elok tiru kaya bocil ya. Wah ruwet iki aku iki. Etok-etok turu kabeh iki ya ruwet iki ya. Tapi nggih mboten. Tetep walaupun mboten kula bukai lek arek sak lusin ya cek enek. Tapi wong areke pirang-pirang lusin ya. Areke pirang-pirang lusin kok tangi sak lusin iki lak ya cek akeh sing turu ngoten lho maksude. Wis teko ngri bi uswan. Walin Nasai lan iku tetap kedue Imam Nasai min wajhin saking wajah riwayat akhara yang lain an Jabir saking Jabir annan nabiyya utawi redaksi annan nabiyya satamene kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku salat sapa kanjeng Nabi bi taifatin kelawan sak golongan min ashabi saking sahabat Nabi rakaataini kelawan 2 rakaat. Niki pas yang sholatnya yang 4 rakaat Mang yang sholatnya yang sholat 2 rakaat. Summa salama nuli uluk salam sapa kanjeng Nabi. Summa shalla nuli sholat sapa kanjeng Nabi bi akharina kelawan golongan yang lain rakaataini kelawan 2 rakaat. Summa salama nuli salam sapa kanjeng Nabi wa misluhu tai padani hadis niki 2 rakaat salam niki iku li Abi Dawud kedue Imam Abi Dawud an Abi Bakra saking Abi Bakra. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.